Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute Nduk Niken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, ah coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba men dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi, engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Ah. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ah ya coba. Karo lenggah sik Nduk Ken. Oh, ngono ah. Ya ah ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh, ngono. Oh. Eh, orek-orek kok digawe lagu. Wah iya ah. Ya ah ya coba sinom pelok. Oh, ngono ah. Ya. Ya Nduk Ken, kaya ngapa suaramu dienteni wong sak donya. Oh, ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Jan. Ah, ya, ah saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Heeh, iya Nduk. Coba. Kang nadangenan dang kasmaran. Wah, suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Ah. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus jalu estri lanang wedok wis nyawiji. Jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kutha Klaten lan Kediri. Bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, ah. Terus kaprah si nabat arni. Saya cetha Arni. Wah, ngono terus. Samya mesem lan guyu. Samya mesem lan gumuyu tegese ora mung sing nglakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem guyu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabendunging rasa. Rasane wis ora kena bintung. Ya. Ah. Dadya katresnan sejati. Oh, dadya katresnan sejati. Ya, terus Muga. Gong tibakne ompak dangdute. Ya, muga langgeng terus tansah lestari Ah. Wis ngerti, Nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih nganu, kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya Widodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ah, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek bacutke dangdute. Ya, ah, rasa tresna. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk. Tresna. Nduk. Nggih, Pak. Ah. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bungah, seneng atine bengi iki ya. Nggih napa? Komplit bercampur menjadi satu. Bungahe perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungahe nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian kru Dwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho ngantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Heeh, monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak, Apa? konsepe. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak, saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Duh, ayo lho. Oh, nggih, monggo monggo sepuase mawon. Ah, iya, 1 juta nek kene. Tenang no pikirmu nyo. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Nah, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne, Nduk. Alah, alah. Amin, amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Ibu. Oh, boleh boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Monggo. Gen ngerti, Nduk, sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta. Nggih. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Heeh, ya. Oh, kalau di punyaku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, Oh, iya. nggih kebo. Oh, beda ya, Pak, berarti. Heeh, Kan ya. padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gedhi jagal, Jagal. lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Ah, iki lho. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Nggih, Mbak niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Nah, Mbak ya. Nadia sama Mas Ivan. Ah, ya. Ayo, ah, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten wedok nek malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Ah, iya. Sajake kowe iki nuturu apa kowe wis rabi apa? Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Ah, dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan kesusu apa itu, jangan kesusu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Ora Mbak kaget Nadia ngono. takonono Ya, siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? Dua aja. Dua aja, sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki kok ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Kantun mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibu berarti apa jarene? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki adek. niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi, dereng rabi. Oh, jek SMP to? SMP to? Masalah. Oh, sampean Masalah. ki jek SMP to? Oh alah, ya ampun. Lah iki apa metungul tekan kan kene Hei. ya, metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Pak. Iya, betul betul. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, Nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mben nek rabi. Didongakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insya Allah Gus Gendeng, Bos. Amargi almu ning Gontor. Wo, Pangapunten. nanggapi Gus Gendeng. Insya Allah. Ketoke udan deres, Pak, niku mengke bakal. Wo alah anu to Gontor to. Nggih siap. Oh, nggih, siap. Gus Gendeng kalih Niken nggih, Pak, nggih. Nggih, Lah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to, nggih. Iya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo, Monggo foto riyin, sesarengan. foto riyin. Ah, ya. Foto sesarengan. Ibu ora di mriki, Bu. Ya, ben ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki, Bu kalih Bapak. Intingane yo. Ayo sungkem mring Ibu Pertiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh-repepeh. Sumungkem dumateng Kanjeng Ibu. Foto bareng karo sampean. Nggih, Pak, alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing nganggo. Lek meling ket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki mau mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Monggo wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda, Nduk. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Lah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Lah iki dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. alah. Mosok ora paham tak ketang ndasmu Asline ya paham, Pak, tapi ya piye ngono ae. Saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Heeh. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Pak Gianto. Heeh, ya, heeh. Nggih, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras, panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tura-tura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Heeh, amin, amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cokol mangsa nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya, bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Heeh, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bungah. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Heeh, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrusane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request Bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya Hatiku. Hatiku, Pak. Hah? Rindunya Hatiku. Ora, tembang sik iki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok ya langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi Rara Sesigari, Pak. Loro Sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, iya, ah, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangko. Nah, kontang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah lah delalahe niku bawane kula dereng anu, dereng siap. Ah, terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung Loro Sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ora matur nuwun karo bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong, rumasamu piye? Oh, dangdute sing damel Pak Dodo. Terima kasih, Pak Dodo. Terima kasih, Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo Loro Sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk Ken. Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya, yo. Gamelan Bali. Oke, Genduk Niken Salindri. Dalem, Pak. Iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, iki. Saniki to, Pak. Oh, saiki no. Engko saiki ya gara-gara ya iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh, ngono ah iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Nah, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mos arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Ayo, Mas. Yo, Janakane Dwija Laras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken kelawan Mas Ardi. Oh, ngono. Iya. Ya, ah, saka Bulis Maksum, so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, ah. Yo, musike, Mas. Ya. Ya, ah. Mas Ardi. Nah, salaman sik. Nah, ngono kae. Ah. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jago ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk kok. Kenapa sih? Heeh. Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek Setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Salah bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane Nggih, lah. bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang Lah, ibu. Sampeyan niku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti 2:30 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi? Pesawat delay ya, Yang ya. Delay, Pak, delay. Telak, telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, eh? Nganti Pak Kangko ki yo Lho, gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho, Pak, Pak. Ora Kan perkara wis hanya karo ora. Sekali tuh, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan, yo gone mek 7. Eh? Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesakne bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi, kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat iki. Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Oh, Sampean yo duwe butiwi lho. Iya, Apa ngerti. sampean ketemu karo butiwi mek Hah? sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo isoku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das kula musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Wek ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Hah? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau witu tok. Luwe ya, Pak. Ora mergo Mas Ardi marah makan. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu-kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh, iya. Turah-turah. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore Nggih. mau ya. Gawakne jarik Jarik. kuwi cacah ana 22. Ngantek kurang. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17 wong 30. Ora susah aku lek isuk. Gek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, heeh. Kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Mriki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Heeh. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wau? Oh, teng mriki kok Bandung lho kan pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? Ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. karo sampean. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah iki lho. Sik. Bu ini nyeluke ibu ini kan wong mamah iki lho. Lah, Mbak Nikan kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedhusane wong akeh. Weh cah loro ki karepmu do piye? Eh? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan Lah, mosok kula bahasane nggih, aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu. Di. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe neng netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah, niku pun bener niku. Wes, tenan ngono ya. Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya. Kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATM. ATM -nya apa? ATM Adik tapi nesunan. Wah iya. Sesuai. Heeh, iya. Nah. Maturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto niki. Oh, ngono. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok nggo kowe cah loro kok. Mung tali asih. Tali kotange ora. Engko tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki. Apa tejane icilik-icilik cerit iki? Iki grupe cah loro kuwi lho. Kuwate Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Heeh, ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken nyo. Nah, ditampa. Ya. Ah, wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bu Lis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Mbak Bulis Maksum. Bulis Bulis Maksum. Maksum Ah, ya. Den Haag, yang Belanda. ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, kok. lah niki pun makaping-kaping nggih, Pak. Sing Oh paring iya. kula. Nggih. Ya. Ya saiki we nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru, Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu Puspitanala Mas. Puspitanala. Iya. Mbak kowe Ardi mau apa Puspitanala? Apa di? Wow. Dereng iso, Pak, jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Mboten, mboten. Ora. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek, telek. Iki tok-tok maneh awak dhewe pacaran, Mas. Iya. Ya toh? Tok-tok maneh dhewe pacaran ya toh. Terus mari ngono ade rabi, terus duwe anak anake legit ngono. Oke. Engko Pak enek dramane, Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik, Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono toh. Heeh, terus Kusuma Wijaya. moro-moro engko rabi, terus duwe anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, heeh. Ning wajah yo memper awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip nggih to, Pak. Mirip, mirip. Mirip, Nah. nggih. Lah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo Nduk medun dadi anake. Nyoh tak sangoni 100. Ya. Ya, Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Aduh. Nah, ya Nduk medun Nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Ah, Mbok De, Emah. Panggil aku Mamah. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mamah dan Papah. Oh iya. Ya, dhewe mamah papah lah apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wajahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no visi meh Kalih? padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini papa Ditambah sama anaknya barang mama. loh. Mama mau bikin cucu. Diomelin. Jadi orang metu. Ah, mimi cucu ini mimi cucu. Makasih Mama. Iya Nak, sini tengah nih, tengah. Ngopo sikilmu ngopo? Enek selotite. Heeh. Papa ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimenengke kambek papae kok e. Piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng wae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya Nak. Ah, ya kurane ya. Wong papa ambek mama e pas gawe samene meneng-menengan. Iki umpamane Nak, Pak. Upama iya ya. Umpamane kok, e. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Ki wong ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok? Lali aku Iki ya. piye kok ditakoki kok e? Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wis aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa ser bawa bawa bawa. Bawa meneh. Heeh, bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya. Aduh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, wis tuwek men to ya awakku. Heeh. Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Eh, Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mamah Iya kok sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayo yayung lelampahan kangka wuri. Piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener-bener kuwi bener. Yayo yayung. Tulus. Heeh. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. Nadyan ning gubuk asmara. Yeay. Yeay, iso to? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya Bung anu. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan wong gekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono adewe ya gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yo, malah isin nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndang dikendangi. Ya, Anake kendangi. ndang dikendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Yuk. Yen liwat aku kelingan aku pakai biyen tak goleren ing cagak kabak tulisan marana tanda isih beraman. Ki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh, Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine ning nggon endi ya? Seni lho, Pak, seni mancing. Wah, jenengan mboten semerep lho. Iya. Catatan sajroning ati datan luntur. Dandune Mas Ardi. Aku kowe dadi garwa Ayo joget, aturan. Ya catatan. Iya. Catatan sajroning ati jatan luntur kaya marati. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya, Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sik, anaknya sangoni sik. Lah duwite sing nggo sampeyan kok. Ya disangoni sing. Oh, aja sampeyan ngono dilek nyeluk ki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah Peyan. penak to, Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih sitok Mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Ah, dhewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh, iya. Nadane Mas, nadane Mas. Ya, ah. Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Heeh. Iya, tontonane to, aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ah, ya. Ngono to. Lho, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Wes maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak kerdus sing ini, main Elek tapi ora estetik. Apa iki klo, Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak kerduse. Sudah. Sudah. Dibaca sik, dibaca sik. Ah, dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan terus ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Nah, aku sampean kirim nomor Pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang. Iya. Nah, engko disambung gara-gara ya kan jadi engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendho Legit wanci gara-gara. Oke. Joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, ah, ngesake dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh, ngono. Ah, engko seneng-seneng iso ditukring nggon wanci gara-gara. Heeh, ya. Kalo sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk.